Irungku kukur iki. Gatel. Kukur nang. Wes. Malah yo. Nah, di rono-rono lho. Duh, langsung. Ngopo to, Mak? Wis tak tandangane dhewe. Wis ndang njot. Njomu piro? Apa to? Apa iki? Ora apa to? Wis kedana. Ini rapati abot ya, Pe. Mbok karo mlayu iso. Ini iki. Wenteng. Iki lho mbok lepas setir. Karo engklek iso. Apa? Apa ta? Iki ngusungi kabah mari dipanen. Susune pinggir kali gorono kowe. Rata kon. Sikere. Emek koncone tukang ngoceki kamera iki bisa. Iki kan dhewe. Buruh iki. Buruh gua. Iya. Wis ngono iki gak bae iki. Sik ta. Buruh nyekel kamera apa? Buruh. Buruh nyekel kamerae timbangane nganggur, tangane ra kangge. Nah iki ae. Berarti aku buruh iki. Aku sing buruh ngene iki. Lha kok soro anakku malah. Ya saiki wayahe musung. Kau kuat jual sami lagi? Gak. Sami gak kuat? Ora. Kemana ini? Kemana ini? Kemana? Jujur. Lah wis mapan ngene. Terus disongkel teko ngisor. Ini. Elah, ngono kuwi lho, Pak. Elah. Ya, teng ora iso. Terekam. Bobote telung ton. Telung ton nih. Tapi ora krese. Gak abot belas. Iki karo nyu. Masalah. Letak sih, Mel. Catat. Sum.
selama darah-darah Gatot Kaca masih menurun di tulangku, kamu ini tak usung dewi. Kandung. Hei, tapi enteng saja nih kamu. Sangin gini, gila. Patuh gila. Macet. Marah nih. Kita menjunjung lagi aku. Waktu ini, kena bersih. Ya wis, lebih gede malah. Irungku kukur iki. Gatel. Kukur-kukur nang. Wes. Wes, malah. Nah, di rono-rono lho. Duk masuk. Ini iki lho meneng sak jam ini betah, Pan. Aku ya betah mek gur meneng kok. Tah. Ini ora eklek. Malah engklek tak ge sodor engko. Ngepir iki, ngepir iki. Cilur itu apa iki? Wes. Mangan salat. Mate lek ono tak ombe. Solar lek ono. Kembang duri. Sangane solar eh, kombenane solar. Sangane solar eh, kombenane solar. Mesti ceset. Lawe kerupuk. Cukup ini, men. Kembang duri campur kerupuk dong belara. Tenggedang garing. Oke, iki wis lek ngusungi wis mari. Mau kafe iki iki yo. Tapi sewake sing ngomah, ngomah uwake. Apa mau jamur rasanya? Karena wis wake teko kono. Kono Pak? Teko kono. Nah, bunga rene, bunga. Kok kene? Ku tau sungi dhewe. Iki grup iki berburuh nyekel kamera tok. Wah, aku mung ngongkon buruh, buruh kenean malah aku sing soro. Pen, apa iki? Piye carane? Pare di kongsor oleh. Piye mung ngene. Kopi. Masakti ngene. Wis aku tak munggah nek. Kenean wis wayah. Wis wayah pengusungan.
Neng kene iki wis enteng. Lek gurung sung kok ngene. Enteng. Gur enggak ngene iki. Iki beda iki ya sekti lho kan ya. Beda iki umure kita aku saya SD wis ngene iki. Wis ngene iki. Salah. Kita aku SD wis ngene iki beda. Di gurun sawah ngene iki. Tapi nek surate ora masuk ngene iki. Surate enek. Enek surate. Lur neh. Bedamu mbok wene neh. Lalu lur. Mampu bedamu. Ya. Iki tuh bedah kan. Mencong kabeh. Iso ora? Ya saiki wis wayah musim ruwono. Pancal pitik muni beda iki. Mas yo tuwek. Ini pancal pitik. Oke, lagi sibuk. Musung. Bye.